Eu. Kene dah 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 nak temen no. Rekap no. Kamerane kamerane. Dada api. Kawan kawan. Patah. Dada. Yang ini gede ya. Yang kedua, ini loh. Ah, kok. Itu dera salat. Cukup dhuwur nih. Dhuwur nih, Mas. Dhuwur nih, Mas. Kene iso kena kabeh. Kene iso kena kabeh sing nang isor. Kene dhuwur ate kan, dhuwur ate. Hop. Saya ketok iki. Belok ngalor. Tinggi ya. Nih, kok tawon ya di sini. Ngalor ke? Hei, dadah. Kita gambar kita. Ini. Wes direkam tapi, Pak. Video apa foto? Angka 2. Nah, ndurate. Heboh yang lebih YouTube. Cukup bedil manuk. Cukup bedil. Nek tawon. Iku bedil manuk wae iki. Ilang-ilang. Ilang maso, Bang. Balik. Ngopo moto kono? Lah nang kono lah, Hop. Nah, kono. Adep nerene kamerane. Wah, keren ya. Kayak tawon. Nah, ya turun ya selantai. Ya turun selantai. Baterai ya selantai. Awas kabel. Nah, hop, turun. Hop. Nah, wes pas, yuk, duk. Sore nih. Sore ini Mas Bang, rayanya enggak?